lagi iki kok Prabu aturaken kawuningan negari Dwarawati kebyukan Batang Sayuta lho Dwarawati kebyukan Batang Sayuta iya wonten Narendra Sarahamu kok orang guwang layang penantang luwih dhisik nyuwun pangapunten mengsaipun Narendra Trajutresna Prabu Boma Narakasura lah piye kuwi Kagetan duwe penemu bentuk ini getih ngono kage aku tak mbuktekke coba kaya ngopo nek nglakon kaya ngene iki ayo kabeh Prabu Kresna piye iki kok Prabu sak mangke kula sampun saged nampi petela kridane ngatur aku wau bedah kutaning pasti menika saestu nah saiki Yayi Kresna wis percaya nek kelakon go Jali Suta bapak mungsuh anak Werkudara Kresna crita kakangku piye pun kakang mundhut panemu serta Dwarawati karo Trajutresna bakal dadi perang gegempuran wah ora timbang piye Dwarawati karo Trajutresna kok Dwarawati kuwi eneng Pandhawa Trajutresna kuwi eneng sapa ora eneng babar pisan tegese ora timbang kowe menang ora kondang kalah diwaswirah prayogane saperangan iki kudu ana sing melu Trajutresna kudu melu karo Boma karben timbang peperangan iki oh mengkono iya banjur katmu Kakang Prabu Mandura kowe kudu melu kawan Setija rewangono Boma ora sudi apa aku kan melu karo Boma apa kepe anakku mati sing mateni buta-buta berdua Trajutresna piye aku bukan ngewahi karo Boma ora sudi Werkudara apa nek kok Prabu Mandura ora keparing ngarirani paripaksa siadi dhewe ayo kowe dhewe Werkudara kowe kudu melu Trajutresna kowe melu karo Boma Sagora iki sing duwe pernatan kowe lho mau wah ada panjang yo aku manut kowe wani tenan yo wani yo yen mani dina iki Werkudara tak lilani kowe melu Boma kowe mbiyantu kawan Setija yo aku sing bakal mbiyantu kabeh dadi mungsuhku sampeyan aja melu apiak awur-awur nggih nyuwun pangapunten nek nuwun Kanjeng Paman wong sinau Satya wis nyalira Brahmana wis tau dadi pendhita tau meguru karo wong pinter wokah nek panjenenganipun Kanjeng Paman boten kerta sejatine Setija nek nuwun Kanjeng Paman badhe menapa wah cangkemmu menawa dhisik iblis sak ngerti kekapal wong gerak takon sing bener becik ngerti yo peperangan iku ora timbang kowe mungsuh karo bapak mungsuh negara Dwarawati peneng Pandhawa kula boten ajre itu perkara kowe kendel utawa ora kendel ning manut pranatan wong perang kuwi kudu timbang bobote
iki mau wis ana karampunganing perkara sing kudu mbiyantu karo Traju Trisna kuwi aku. Mula kowe aja semar. Cangkem aja cerewet tae wangi. Aku nggih mangke karo aduh paman. Dalah taksih wonten Jawata ingkang asih dhateng kula ketitik ndanipun paman taksih kersa ngayomi dhumateng gesang. Nggih, matur nuwun paman, matur nuwun. Awit jatuh minta sih. Aku dhewe sing maju menyang paparan entek ana wong Dwarawati nyumbanggaken paman. Kaca wonten dawuh. Dina iki Dwarawati bakal miji Senopati sing kudu metukake. Senopati saka Traju Trisna keparing Para Prabu. Kaca kan dadekake Senopati. Petukno Senopati sing saka Traju Trisna ngestaken dawuh Paduka. Kiai pentelak matamu cacut arep apa kowe anu dados Senopati sing mrentah kowe sapa Para Prabu Dwarawati mripatmu golek ora Senopati Traju Trisna aku bapakmu lah lajeng kula kados pundi wani ora karo bapakmu jagat kathah perintah isimu nata Dwarawati kepiye wae tak lakuhi nganti enteke nyawaku catem.
pangapunten Kyai sedaya lepat. Anggen kula mawantu kan paduka Kanjeng Rama Kyai. Wah. Cepat. Yan. Sang Kyai iki guyon terus. Sangkemu menengo. Nyumpang aku. Wah, kowe dibuka gawe kaya ngono kuwi. Sopo sing andani? Nika. Aku doro. Apa? Ya. Arep dikaya ngopo, Yayi? Dina iki ora kena ewang-ewangan. Panjenengan pernataning perang bener. Aturmu, perang kuwi kudu timbang. Apa meneh perang gedhe kaya ngene iki. Ya to? Ya. Mula kang saka iku, wis ora susah kowe ngrewangi kawan sibumu mbok rewangono. Paribasane kowe nganti adus getih, ora bakal bisa padhang lelakon iki nek ora pun kakang. Ngimbang ngono aku. Wong Dwarawati yen perlu kowe ngundhuh Dewa Suralaya. Ayo tanpanana pusaka Tradutresna. Jemparing Kyai Wisnawa. Ilang larimu. Kanjeng Rama nyuwun pangapunten Rama. Kenang apa pusakamu kok ora mbok lepasake? Moko kowe nyumbari lawan para dewa. Dewa Suralaya sapa sing bakal kuat nadai pusakamu Kyai Wisnawa? Kowe tak paringane ibumu Yayi Betari Pertiwi. Wis mbok tamakake lawan pamanmu Janaka. Iya apa ora? Inggih Rama. Yen kowe wani karo pamanmu Janaka padha karo kowe wis wani karo bapakmu. Lha peda apa kok nganti pusaka ora mbok lepas kowe iki manembah karaku. Inggih Rama. Kula rumaos lepat diwaji. Ngantos kula umumantun nyirnakaken kadang kula pun Yayi Samba namung labet perkawis anggen kula kepi katresnan nanging nyatanipun katresnan kala wau mboten saged damel pemarning manah kula. Kula darbi dosa ingkang ageng Rama, menapa malih dumateng paduka Kanjeng Rama. Lepat kula dumateng Kanjeng Paman Madukara.
Paman Madukara inggih bapak kula, nggih pepunden kula mila rama. Mboten wonten paukuman ingkang pantes kundhalaken kaliyan ingkang putra kejawi namung pejah. Rama kula sampun rila ikhlas legawa manah kula. Kula dumugi ing sirna minangka panebusing dosa kalpatan kula namung Rama mboten wonten pusaka kayangan ingkang saged nyampurnaken jiwa raga kula kejawi namung pusaka Dwarawati pusakanipun Rama Prabu Sri Bathara Kresna ngengeti bilih kula menika putra paduka inggih atmajanipun Rama Pukulun Sanjang Bathara Wisnu. Sampun Rama dinten menika kula sampun pasrah dhumateng paduka Kanjeng Diwaji pejah gesang kula. Dosa menapa menawi ngantos kula kelantur-lantur anggen kula wantun kaliyan paduka Kanjeng Rama Prabu. Mila sumangga pejah gesang kula Diwaji. Mengkono Stijo inggih Rama. Kowe wis lair batin ucapmu kang mangkono mau. Inggih. Lair batos Rama. Coba tulen mburimu kuwi sapa? Aduh adikku di. Kandhangipun Kakang Gatotkaca wonten timbangan ing adhawuh Koko Prabu. Apuran sekabeh kaluputanipun Kakang Yodi. Rikala semana pun Kakang tansah pasulayan saben-saben Trajutresna Sulaya mesti mung karo pringgondani Buma mung karo Gatotkaca paribasan pun Kakang tansah ngribeti kelawan katentremaning atimu wiwit perebutan Kikis Tunggarana nganti topeng waja sak piturute tansah memungsuhan karo kowe Gatotkaca. Mula dina iki ya di pun Kakang bakal munggah marang Lokabaka supaya ora bakal kesluru margadi Gatotkaca. Pun Kakang njaluk senjata pitulung karo Si Adi turutana pamundhutipun Kakang ya iku Prabu supaya kowe bisa ngapura lawan pun Kakang. Yen to pun Kakang wis ketiban pusakane Kanjeng Rama Prabu Dwarawati, pun Kakang njaluk tulung kuwi tenan tindakna ya Gatotkaca. Inggih Koko Prabu. Aku junjungan ya Yayi. Aku junjungan, aku angkaten Gatotkaca. Kok menawa kuwi dadi srana pungkasane katresnanku karo Si Adi. Tindakna nggih saken dawuh Paduka Koko Prabu. Tijo wonten dawuh Diwaji. Ya wis to pancen mengkono. Wis lega rasane atimu. Wis ora ana bareng kang nabet ana rasa iki mengko balimu marang Lokabaka. Bakal antuk marga ingkang gampang muga tinampa dening Gusti kang akeh jagat wening ciptamu menepno rasamu Stijo. Pun bapa ingkang bakal ngunggahke balimu marang Lokabaka. Guru ngeningaken cipta nenggih Sang Buma Narakasura cakep saluku tunggal suluku nutupi tatan hawa sanga ngeningaken Pancandriya ya pengangen-angen ambirat hawa nafsu ayu pateng perkara mung sajoga ingkang sinidikara mandeng pucaking gronanut marang Hyang Geyonganing kayung ya nangayati ayaning paruta urip jroning padiliyep ayape ngaluyut pindha pecating supena suping rasa jati-jatine Setija wis ngiklasake jiwa ragane bari ming Lokabaka rikala semana amargi Sang Hyang Wisnu Bathara wangsul marang Hangganira cinarana ting Dwarawati Prabu Kresna kinantenan mijiling senjata cakra jumrorot cengking jajanira Prabu Buma Narakasura
Kumencang sumarane kendang kapracondang pun larpane setijo. Aja nganti mbok udunake dhisik. Aja nganti mbok udunake dhisik. Nadyan, Boma wis mekaning pati iki mengko yen to mbok udunake ana ing Bantala. Boma ora bakal bisa sampurna. Jalaran Darbi Aji Panca Sunya. Panca lima sunya. Widoyat maning jagat limang perkara. Bumi geni banyu angin kang kamengku dening swasana. Dadi ento Boma kuwi mau keneng pusaka kok tibana lemah. Ya bakal bali urip meneh to. Ya. Ngentenono. Kalamursana cahya. Ingkang mijih saka hanggane Kakang Si Boma lagi dono konarpaning neraka. Kacawita ana cahya ingkang cumalorot mijih saking hangganira nggih Sang Stijo. Ugi wonten cahya ingkang saking Dirgantara. Punika cahyanira ingkang Ibu Batari Pertiwi ingkang kala semanten amandhangi umanarina ingkang putulan nggih Boma Nrakasura. Ratuku mati, patihe bela.
sampean badhe tindak pundi anak Mas Sawarka? Bapakku mati. Kanjeng Rama Prabu Bumanara kasura sedana madyaning pabaraken. Aku ora trima. Tak labrake wong Ndarawati. Alampun ah. Mang manut kula. Lho. Wong bapakku temekane pati belane kok ora entuk. Cemang belane sinten? Bapakku. Bapak sinten? Prabu Bumanara kasura. Lah, niku sanes bapak sampeyan. Kowe iki aja ngubeng-ubenge sejaraten nggih. Niku lak men bapak akon-akon. Bapak sampeyan sing asli. Niku nggih Ratu Traju Tresna. Prabu Bumantara niku bapak sampeyan. Lho, kok iso Setija kuwi bapakku. Lah riyen Kang Rama niku prajanipun tasih negari Surateleng Prabu Bumantara ngraman teng Ndarawati. Badhe ngamonaken Ratu Titising Wisnu nyarengi Setija niku takon bapa. Kowe tak aku anakku Setija nek wis ngahke Ratu Surateleng kae. Lah kok capok. Setija mengsah kalih Bumantara gugur pejah. Lah terus Setija ingkang dados ratu negara Surateleng ken ngelih kalih Prabu Kresna liyen. Aja mbok jenengke Surateleng, liyen jenenge Traju Tresna. Traju ki nimbang, Tresna ki katresnan. Tegese sing mbok timbangi katresnaning sapa? Galuh jroning kraton kae ning bayi lair kae anake Bumantara. Manut pawarta jenenge Sawarka, kae Upenana Tresnanana, kae sing duwe hak negara Surateleng. Upenana kaya ngupeni awakmu dhewe. Mila panjenengan dipun openi kaliyan Setija menika. Lah kene apa cangkemmu ora ngomong biyen-biyen? Niki lakon yo ben dawa sik kaya. Engko nek ora dilakokke pedhot ndek nggih. Aku dagang aku entek. Sampeyan pun kok wangsoriyen sik dina salen metu mau.